Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sarangan muji syukur wonten kersanipun Gusti Allah yang paring kenikmatan rahmat hidayah sehingga kula panjenengan saged kempal manunggal mriki kaping kalih sholawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita awali, kita buka ganti wawasan syahadat sholawat sifat Allah sing kalidoso niku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud ditambah mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya kana Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana
Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih wonten pelajarane ning Qur'ane innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Temriki wau mencakup sekabehane ciptaane bangsa menungso utawa bangsa jin, bangsa kewan, bangsa wit-witan, bangsa angin, bangsa banyu, bangsa geni, bangsa lemah, wong sekabehane niki wau nggih kagungane Allah. Nek pun samarep temriko nek kagungane Allah, kenapa kula jenengan kok sombong? Dan sing disombongne niki napa? Kenapa kula jenengan iki nduduh-nduduhni keakuane temriko wau? Gadane sinten sing mok akoni? Gadane sinten sing mok sombongne? Prilakune awake dhewe, pengetahuane awake dhewe, pengertene awake dhewe. Lah niki kagungane Allah, innalillahi temriko wau. Nah tumuju ten alam niku prosesnya pripun? Itu jangan dicari. Nek kula jenengan goleki berarti temriko sanes innalillah malih. Nah terus pripun temriko lepas? Dilepas angen-angen sing ngoten niku wau, dilepas rasa-rasa sing ngoten niku wau. Sehingga temriki mboten wonten gambaran-gambaran ngoten niku mboten wonten. Wujud-wujud ten alam pikiran dhewe iki mboten wonten. Rasa-rasa ten manah kula jenengan nggih mboten wonten. Lah temriki kula jenengan belajar sajane lillah niki pripun? Lillah niku wau. Lah nek kena gak mung diucapne tok. Gak mandek ning ucapane tok bolak-balik ya diucapne. Tapi awake iki mang kurang ngerti sih jenenge innalillah temriku dereng ngerti. Cuma kembali lagi ya secara umum ada musibah itu diucapkan secara umum. Nek wong meninggal atau ada kemang kesandung itu diucapkan. Dan nek kena aja mung pas enek musibah tok diucapkan. Musibah sing kaya ngono. Padahal adik sampe dina kena musibah. Lah musibah sing ndi? Nek memang lali karo Gusti Allah. Iku musibah. Iku luwih besar meneh daripada kesandung. Iku luwih besar meneh daripada wong mati. Sampe dina adik memang kena nek kono di dalam musibah iku. Tapi adik memang lali. Nek adik memang ya kena musibah sing kaya ngono. Lah karena apa? Kok iso dadi lali nek kono iki mang? Sing mek delok iki mang ning njaba. Musibah-musibah sing ning njaba. Musibah sing kena didelok mata. Musibah sing kena dirungu. Musibah sing kena diucapne. Padahal ning jerone awake dhewe nek niki mang ya penuh dengan musibah-musibah sing kaya ngono. Sering awake iki kena musibah, tapi adik mang gak ero. Nah, adik mang kena musibah. Apa lali karo Allah? Kelane piye? Ngaku-ngaku lali punan. Sehingga sing dimunculne keakuan-keakuan ning pikirane, keakuan ning atine, keakuan ning ibadahe, ning prilakune, keakuan ning zikire, keakuan ning akhlake. Iki musibah iki. Gak krasa awake iki ya ning ranah musibah ning kono, ning wilayah iku. Ya iki musibah seneke lebih halus lagi.
Betone ning njaba ketok mata awake dhewe ngucapne iso. Ning jero ketok ora. Krasa apa ora? Malah rata diucapne. Malah lali awake dhewe. Lah mula sangka iku ngertenono musibah sing ning awake dhewe inggih punika lali maring Gusti Allah. Sing dielingi apa penggaweane ae, sing dielingi iki mang apa angen-angene ae, sing dielingi apa iki mang rasane wae. Kok eling ning Gusti Allah. Niki ya musibah niku. Lah kaya dene awake iki mang salat tapi gak ngerti sing disolati ya musibah. Adik nyembah tapi adik mang gak sing disembah iki ya musibah. Adik mang zikir tapi gak roh sing dizikir ya musibah. Ya biasane kula jenengan zikir krana angen-angene enek karep. Enek kepinginan. Supaya kepinginan iki man terwujud, zikir utawa salat. Iki musibah. Lah karena kok dadi musibah? Karena ora ngerti sing diwaca. Gak ngerti, gak paham sing diwaca iki mang apa. Sing diuri cuma kulit tok. Temen iku wonten hurufe alif lam lam ha. Ateges lafat Allah. Sing mau ilingi lafate tok. Sing mau tuju iki mang lafate tok. Sing mau rasane ya lafat iku mang. Lha padha sing munculne lafat iki nggih pikirane awake dhewe. Sing munculne lafat iki nggih perasaane awake dhewe. Iki ya musibah juga. Lah karena apa? Kula jenengan dereng semerep Gustine. Sehingga wonten dawuh Allah laisa kamitslihi syai'un. Gak kena dipadakne karo apa gak kena. Awake iki madakne ambek akal iki ora kena. Awake iki madakne ambek atine teges rasane nek yo ora kena. Nyapa selama iki kalau jenengan kok madakne karena aku berjumpa dengan Allah. Aku lo hidup ambek Allah. Iki angen-angen awake dhewe iki. Angen-angen nih. Iki ya musibah iki. Sehingga nek kon iki piye dadekne bingung. Sepron-sepron kok ngene terus gak ada perubahan nih. Kok panggah ngene terus. Ya karena kena musibah. Orang ngerti. Sing mau celu iki mang sapa? Nek kula jenengan ngerteni Allah Maha mendengar. Sadurunge awake dhewe krentel weruh. Orang piye pandai? Sadurunge krentek ning ati muncul Allah roh. Dan kena wis ora kaya ngono kadek mang merekayasa. Merekayasa penzikiran sing kaya ngono ben enek asile. Dadi aja mandek ning lafate. Ya aja mandek ning ucapane awake dhewe, ya aja mandek ning
pikirane dening imajinasine. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Monggo. Kalau sinten Mas Agus. Oh, kan dul sampean. Weh, ada kata ini langsung roh kayak gini. Adem ini kan. Awar kancane dempet-dempetan mulai hangat. Jadi sampean gak teko wong-wong. Kalau telepon Pak Deden Diangkat ora kan? Oh. Oh, TWA ya bener ngono. Terkedel ya, Pak. Terkedel itu gelas. Dadi mriku sadurunge kentek muncul ning dodone awake dhewe, Gusti Allah niku wau pun semerep. Iki kentek toke Gusti Allah ki roh. Apa nang ucapane awake dhewe tambah roh iki. Kentek iki mang gurung mlebu ning atine awake dhewe Gusti Allah wis roh. Nyapa kok bengak-bengok ae dhewe. Nyapa kok celak-celuk ning kono. Penyapa? Nyapa nek kono iki mang kok akeh-akehan jumlah. Dadose kula njenengan kedah paham nek kono. Ana ning jaba, ana ning jero. Nah iki mang kalelesane matur sing ngoten niku wae ngucapne iki ning jaba. Pikiran ya jaba, ati ya jaba, jaba kabeh. Ya selama iki adik iki demo ning Gusti Allah. Demo karo atine, demo ambek pikirane, demo ambek lesane. Demo. Oh padahal sadurunge kentek ana Gusti Allah pun semerep. Lah niku. Sehingga untuk mengarah ke sana terus pripun kula jenengan tumuju sadurunge kentek muncul. Nek kentek wis ana rasane sadurunge iku. Lah mula sanga iku mriki pelepasan. Dilepasne ana ing pikiranmu ya lepasne. Rasa-rasa ning atimu ya dilepasne kabeh. Sehingga ana kono iki mang suwunge pikire, suwunge atine. Utawa ana kono iki mang menenge akale, menenge atine wis gak enek aktivitas.
Lah terus pripun temen niku wau? Apa gak iso ngomong nggih saged? Apa ora iso nyambut gawe nggih saged? Lah ngerti ya ati lan akal niku wau ada. Ada niku wau. Nek wis ora ada iki ngadahi apa? Nek akal mangke ngadahi ilmune Allah. Jadi ambek akal. Nek ati iki ngadahi apa? Sekabehane. Gak cuma ilmu tok, sekabehane. Yo tingkah lakunya awake dhewe. Apik lan eleke nek iki mang. Yo ngadahi iku. Positif lan negatif. Diadahi kabeh nek kono. Lah mula sangka niku kula njenengan ngedah ngaweruhi ngerteni ana ing punjeri. Dudu ati. Ati kan ya ada krentek nek niku mang. Atau getaran-getarane. Krentek iki getaran. Getaran iki mah diterjemahne ning atine. Lah getaran ini dari mana? Kok muncul getaran? Sehingga atine kono iso nerjemahne getaran iku mau. Sehingga jenenge krentek. Apa tiba-tiba? Kan yo enggak. Sehingga temen iku wau getaran yo ana sing alus, ana sing kasar. Sing alus adik ki mung gak iso ngrasani. Nek sing kasar gampang dirasani. Lah nek kono ade ngerti nggak sejatine uripe. Lah karena apa? Getaran di situ ada kehidupan. Enek sejatine urip. Urip ning kono iki mang balik meneh. Oga ambek nafase. Oga ambek hawane. Mboten. Niku urip. Sehingga dhewe ngenane kula gambarne. Nalikane kula jenengan tasik ten jerone rahim ibune ambekan apa mboten niku? Cara ambekan kalih napa? Anake urip ning kono. Lah detakan iki lho urip iki. Awet iki nang jerone kawah iki lho ya urip. Sing ngrewangi ning jero weteng ya ari-arine ning kono. Nang kono ana sing jenenge getih, ya urip getih ya niku. Nang kono maneh ana sing jenenge roh, ya urip. Dadi aja mung awet iki mung roh nek urip iki mung ambekan. Urip ing bernafas sing ngoten niki. Wis sejatine ning awet dhewe akeh jenenge urip. Kaya dene getih kemang ya urip. Nek getih ade ya mati. Ditinggal ambek uripe. Iku ya urip. Nah ditinggali saking niku kula jenengan gak lepas sangka ning sejatining uripe. Kula jenengan ning jero gak ning jabane maneh.
Adike ning jerone. Adike ning jerone urip malahan. Kan ning njopone. Lah uripe sinten? Ya uripe Gusti. Itu uripe makhluk meneh. Itu uripe awake dhewe, uripe Gusti. Nah ini kan uripe raga. Iki enek panggonane, tapi uripe Gusti mboten wonten. Sehingga sejatine uripe nggih niku. Diarani piye? Dijenengi apa engko urip? Nah awake dhewe enek ragane enek jenenge. Enek kono jenenge apa? Sehingga kula jenengan mlebu ning sadurunge krentek muncul ning dodone awake dhewe. Inggih punika ten gaibe Gusti Allah. Ten ahadiyah. Sehingga nek kono iki mang ya ora kena dirasakne. Ya ora kena diarani. Wong ngrasa iki mang ya ning ragane awake dhewe. Rasa apa ae ning ragane awake dhewe. Indra prasa ya ragane awake dhewe niku. Padahal ning sejatine uripe tanpa raga ya panggah urip. Tanpa roh ya urip. Lah temen iki lho musibahe awake dhewe lali maring Gusti Allah. Musibahe awake dhewe gak ngerti ning sejatine urip. Dadi piye saben dina awake dhewe wis kena musibah. Pengen ngene, krentek ngene, pikiran ngene, musibah terus iki. Bingung ya musibah. Ora bingung ya musibah. Ngarani ya musibah, gak ngarani ya musibah kabeh. Ya karena apa? Balekne Allah laisa kamitslihi syai'un. Terus bagaimana? Ya udah jangan diucapkan lagi, udah kena digambar. Gak usah dibayangkan, gak usah dirasakan. Gak usah mengandai-andai lagi kita. Mengandai-andai bagaimana? Allah dekati mengandai-andai. Allah jauh ya mengandai-andai. Allah di atas juga kita mengandai-andai. Allah di hati kita juga mengandai-andai. Iku musibah. Lan Gusti Allah ora manggon gak ngenggon. Komo delene dhuwur. Gusti Allah ora ngenggon, nyapa mau delene ngatimu? Lah nek kono iki mang ora manggon, nyapono kono iki mang, wah, aku digrekani Allah. Berarti piye nek aku digrekani Allah, manggon ning kono mari. Iki kan angen-angen awake dhewe. Dadi pikiran iki gak iso njangkeng ning Allah gak bisa. Tapi Allah
tansah njangkung ning awake dhewe. Nek wis kaya ngono gak usah ngaku-ngaku awake dhewe. Ngapusi andi ngaku. Ngapusi ning awake dhewe. Menipu diri sendiri. Sing bare bingung karena kita kena musibah itu kok. Ya, kenapa kita kok mencari? Kenapa kita berusaha mendekat? Mendekat kepada siapa? Yang kita cari itu siapa? Yang ngena-ngena awake dhewe ta iki. Sing muncul ya atine awake dhewe. Sing kok wayem. Enak jare. Dadi duduk rasa. Ya duduk rasa ayemmu. Ya duduk rasa susahmu. Lah nek kono piye? Diarani kosong ya duduk, diarani isi ya duduk. Diarani gak enak apa-apa ya duduk. Diarani enak apa-apa ya duduk. Duduk iku. Tinggal selama ini ya kita sendiri yang menciptakan hal-hal itu. Wong ngadeki mempersulit diri sendiri. Wis dikei penak malah angel-angel. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki pun jelas sakjane. Dawuh niku pun jelas. Sing gak jelas awake dhewe iki lho, mengada-ngada. Jadi gak jelas. Merekayasa. Ora jelas tadi. Dengan berbagai metode nih merekayasa. Sehingga muncul ning imajinasi awake dhewe. Hal-hal sing gaib-gaib sing ngoten niku wau. Rekayasa sedaya niku. Jadi nek kene aja ngarani wong wah kena musibah. Lah awake dhewe kena musibah. Nah, temen niku gak krasa awake dhewe nek kena musibah sing kaya ngono. Musibah ten pikirane ya ten atine ya ning pilakune awake dhewe. Lah dadine piye ana ing prilakune awake dhewe. Jangan direkayasa lagi. Wae nyambut gawe. Wae ibadah ya ibadah. Wae kumpul kali keluarga ya keluarga. Kasane aneh maneh. Kenyataane kula jenengan saben dina ngucapne Gusti Allah ide ning awake dhewe. Bolak-balik ngucapne beribu-ribu kalimat atau kata nek kene diucapne. Panggah garuh. Karena mandek ucapan. Berkali-kali kita mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un berkali-kali. Sudah beribu. Sudah berjuta-juta.
kalimat muncul di lisan kita itu. Tapi kita nggak ngerti, nggak paham nih ngono. Sehingga apa? Merekayasa untuk ke sana. Kemana? Ingin bertemu siapa? Ya ten surat Ikhlas ini pun dijelas nih, kul wallahu ahad Allahu somad. Lam yalid walam yulad iki lho. Nang kene piye? Bukan makhluk. Nek makhluk ya bertemu pada makhluk iki. Kita nggak bisa. Bertemu bagaimana? Ya karena adik emang rumangsa gak bertemu. Rumangsa gak bertemu awake dhewe. Wow, nggih pun kula atur nih. Awake dhewe ning jroning uripe Allah. Ning jroning uripe Allah awake dhewe. Lah nek jero kaya ngono, kok ingin bertemu lagi, bertemu siapa? Angen-angen nih, sing wujud nih. Perasaan nih. Ya kembali lagi ya kena musibah tadi lah. Gak kerasa. Malah kita menjauh. Sing rekayasa sing kaya ngono malah atuh awake dhewe. Ya kenapa? Adik mang zikiran krana ya angen-angene dhewe. Krana iki mang rasane dhewe. Padahal awake dhewe ning jerone uripe niku wau. Dari ning jero ya salah sakjane yo. Dari ning njaba ya salah. Iki jeneng pikiran ya. Enek njaba enek jero ning pikiran juga. Lah, tamneku supaya kalau jenengan ngerti nek awake dhewe enggak lepas sangka Allah ya enggak lepas. Tumindak apa ae Allah ya roh. Sehingga kadang wonten sing nglahirne tegese kan dengan ucapan. Ucapan iki mang piye? Obahmu ya obahe Allah, mlakumu ya mlakune Allah. Ngantek kaya ngono. Wujudmu ya wujude Allah. Ngantos ngoten niku. Iki jeneng pikiran. Nah, kenapa balekne? Rasa kami istri saya tadi. Gak bisa diucapkan, gak bisa. Dengan kata-kata apa lagi gak bisa itu. Sehingga sudah kena diucapin dengan bahasa gak bisa.
Ya selama ini yang kita bahasakan ya tubuh kita sendiri kok. Yang kita bahasakan ya pemikiran kita sendiri. Yang kita bahasakan ya perasaan kita sendiri. Jadi ning lingkungane awake dhewe. Lingkungane ning ragane dhewe. Adik mang pikiran ya ning pikirane dhewe. Adik mang salat ya ning pikirane dhewe. Sekabehane jeneng pikirane dhewe. Sekabehane jeneng rasane dhewe. Belum pelepasan belum. Cuma nang konik mengrumongso wis lepas. Padahal ya dereng. Wong pelepasan sendiri ya jek mengikat iki ya. Ijana ikatan juga. Ya dadose nek kula jenengan pemeneh setiap hari kita baca kalimat tahlil seperti itu. Kita nggak ada seperti di situ. Di situ ada kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyadzim. Enggak ada kita ini. Yang ada ya Allah. Yang wujud ya Allah, kita enggak wujud. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah sendiri itu yang wujud. Nyapa ada ki mangko ngaku-ngaku. Nyapa ada ki mangko merekayasa kali hal-hal sing ngoten niku wau. Singgo bingung sak karepe dhewe. Iki bener apa salah? Lah nyapa? Sing mau golek kok bener. Nyapa perkara loro iku sing mbok goleki lah gak bener ya salah. Nyapa goleki? Lah iku lepasan. Lah bener salah baliknya jeneng awake dhewe. Niku jenengan sing kene rin. Masalah wonge turu gak krasa mancal jenengan. Ale kesetrum wajai. Ya kok wajai kalang. Banter iki likoke wae. Lah ya, banter iki likoke. Grojak-grojok. Nah, sehingga balik meneh ning jaba nek awet iki mang zikiran wis gak mbayangne meneh. Adik mang zikir nek wis gak muncul rasa maneh. Adik mang salat wis gak angen-angen maneh. Kaya atine wis gak ngrasane, sing nyolate Gusti ora ngono maneh wis. Wis salat. Zikiran, lah ngoten lho.
Nah kono wis gene tumpangan-tumpangan karep sing kaya ngono. Karep berjumpa, karep iki mang ben gampang. Nah adike nyambut gawe ya kenal ana sing malaikat sing nggawa rezeki sapa. Lha ngono lho. Sapa? Lah aku gak apal sing nggawa rezeki. Apal Gusti jenengan. Wis tengok lagi mah. Mikael. Wis ngawur tok iki. Tangi turu ya tekoke. Wis diurut iki. Ayo dewi. Gila wedok dhewe. Lah supaya apa? Awake dhewe wis gak mamang neh gak ragu-ragu ana ing pawahe Gusti Allah. Lah selama iki mang ragu. Dikae kaya ngono. Wah, supaya banter piye? Ambek alas jenenge zikiran. Berarti kan ragu ta awake dhewe. Adike mang kan meragukan iradahe Gusti Allah, ada yang meragukan kudrate Gusti Allah. Ragu-ragu awake dhewe. Iki lho musibah. Dono ngono lho. Wong adike mang lahir ya nek kono wis dicari rezekine. Wis ditulis. Judune ya wis ditulis. Matine wis ditulis. Ya licike awake dhewe, licik. Kok iso dadi licik piye, Pak? Padahal kabeh wis ditulis, bab rezeki ditulis, lahir ditulis, rezeki ditulis, jodoh ditulis, pati ditulis. Ana bab rezeki apa? Kaya wong nyogro bendang cepet moro. Lecek iku. Tapi bab mati, emoh. Malah adon iki mang. Alasane pengen urip, alasane iki mang pengen umur dawa. Lha ngati iki mang jaro iki mang zikir pati kok eling ambek mati. Saiki ora. Lah ning jaro lho. Nek ning mesin deling apa rezeki? Bodho donya. Sing dielingi pe aku iki utange akeh Gusti ngono sing dielingi. Lah sehingga apa? Kena musibah awake dhewe. Kon eling mbek patine ora gelem. Dan iki malah ngeduh. Tapi kalau jenengan ya gak lepas sangko iku, panggang lewati. Lah mula sangko iku, nek kalau jenengan ziaratan pundi mawon, iki diminangka elinge awake dhewe atau patine awake dhewe. Sing dielingi nyambut gawe terus.
Sing dielingi bab rezeki terus. Lali ambek patine. Iki musibah niku. Nek adike mang eling pati sehingga tumindai awake dhewe iki mang wis gak sembrono maneh. Lah niku lho. Gak sembrono maneh. Lakone awake dhewe saben dinane iku gak sembrono maneh. Sehingga ana iki mang ati-ati. Nek kono wis gak sombong maneh ya ora. Wis gak takabur maneh ya ora. Tapi nek kula jenengan lali ambek pati, ayo sombonge kaya ngono. Dadi piye nek kon iki mang elinga pati. Apa sing digawa ning kono? Gawa apa awake dhewe? Apa sangune? Butuh apa ning kono? Wong kabeh gak dibutuhne ning kono. Sehingga nek awake iki kembali innalillahi wa inna rajiun. Nah iki mang ning wilayah iku sampe dina iki mang latihan mati, Pak. Apa wonten wong mati duwe karep? Mbok karep iki mang rabi meneh. Apa enek, Gus? Lha wong mati pengen rabi meneh. Ora enek. Gak enek nek kono. Dadi adike mang tumuju ning innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saben dina adike mang latihan mati. Wis karep gak enek, krentek ngene wis gak enek. Gak ada semua. Kaya zikiran-zikiran sing nek kono wis gak enek maneh. Sing kono kene supaya nek kono iki mang bahasa roh. Bahasa roh sing nempel ning awake dhewe iki. Bukan bahasa akal lagi atau bahasa hati lagi, bahasa roh. Karena bukan kata-kata yang seperti ini, bahasa roh itu. Atau rasa yang kita rasakan, bukan itu. Ora kena dibayangni ya ora kena, digambari gak kena. Sehingga ana ing pengetahuane, ana ing ilmune mlebu ning kubur jatimu dhewe. Dikubur kabeh. Adike mlebu ning kubur jati. Atau ning sejati ning kuburan. Dikubur kabeh awake dhewe. Kubur nangen-nangenmu, kuburing krentekmu. Nah wis dikubur kabeh, nek kono iki mang ya ora iso pamer. Ya ora akon-akon. Nah supaya adike mang saged innalillahi nggih teng mriku. Kok gak mung diucapne bolak-balik.
Nek jeneng ucapan balene ki rekayasane awake dhewe. Saben dina ade ki mang merekayasa diri sendiri. Supaya ayem piye, supaya penak piye, supaya gampang piye. Itulah rekayasa diri kita sendiri. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedayane wedharan-wedharan kala wau dadosna eling awake dhewe ning Gusti Allah. Dadosna ana ing lampane awake dhewe supaya ora kepleset malih. Al-Fatihah. Iya kana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.